sawang kowe beda karo aku. Pancen Mergo kowe duweni siung. Tenane sapa to kowe sekolah? karebet dicepongke wae. Aku srengenge wulan sing jaga anane kedung srengenge iki. Sawiji. Aku jem srengenge wati. Uga kalebu sing jaga gedung srengenge iki. Kene ya. Sengenge wulan lan sengenge wati. Heeh piye? Yen aku iki mau ganggu karo kowe aku njaluk pangapura sing gedhe. Tenane aku arep liwat saka papan kene aku tak tumuju ana ing kraton Demak Bintoro. Karebet. Mengko dhisik. Mergo kowe iki wis tumeka ana ing gone wilayahku. Iya. Midon panguasaku. Heeh. Yen kowe ora tak pilalayar apa? Mbok aja kaya ngono. Lho, Kowe karo aku iki wis beda. Aku menungso kowe jin. pancen ngene wae karep. Aku njaluk tulung ning lan ana. Yen pancen sliramu kuku kepengin liwat ana ing kedung srengenge kene iki, kuwi kalebu gampang ya Kanggo. Iso karo ijo. Ayo mesti wae wong iki duweku kowe arep liwat. Aku iki wis adoh saka omah. Aku ora duweni apa-apa sing tak duweni iki mung jiwa ragaku. Lah, Duit ora duwe, sandangan yo mung kok cukup disae kanggo. lah sih yo jalur duit kita Lah go iya. apa? Jenenge ra butuh duit. Lah ya ora butuh duit, upama kowe njaluk liyane duit, aku ora duwe. Lho, sing kandha ora duwe iki sapa kowe duwe? Duwe karep. Karebet. Heeh. Cetha wae ya. Iya. Kowe entuk lan tak palilai kowe liwat ana ing kedung srengenge kene saged kowe gelem ngladeni aku lan kadang. Kowe bener Karebet. Hebat. Apa? Rasane wati. Jebul kaya ngono. Gini ya. Dadak kowe mau kondo ana ing jero waton aku
Aku njaluk pamor sik. Apa? Ojo takon dosa. Iki lho. Tampan ono ki sebelah. Aja wedi kabar. Wedi. Aku ora pengen ngoro ya. Nah, Ora wedi. Kowe ora wedi. Nang kok wis tuku. Sopo wis Aku kowe ning dalan apa ora? Ora. Aku mbok kowe ning dalan apa ora? Nek ora mbok kowe ning dalan tak tinggal ning papan kene. No. Kowe njaluk tombo. Ngene yo. Kowe bakal tak tambani. Nanging aku duwe pejalan. Kowe gelem nyabrangno aku saka kene. Yo panggonanmu iki ngendi? Kedung srengenge. Nganti tumeka Kasultanan Demak Bunda. Tenan. Janji lho ya. Waras. Ulan, mati. Janjine kudu gelem nyabrangno aku saka kedung srengenge iki nganti tumeka Kasultanan. Heeh. Rene aku kalah karo kowe. Aku kok kalah janji. Aku wis kadung janji karo kowe yen aku kok tambani anggonku lumpuh, kowe bakal tak sebrangke ana ing kedung srengenge kene. Wis ayo. Nanging Piye? yen mengko nganti kowe nganti tengah sak tengah-tengah kedung srengenge kuwi. Nek nganti ana apa-apa, kowe rasa wedi. Kuwi aku karo kadang kowe bakal kalih. Ayo yen kaya ngono. Ayo. Ayo dhewe. Aku kenal yo. Kewajiban jaga masjid, bersih-bersih masjid. Assalamualaikum. Dan Oh, Bapak. ketemu apa? Pamuntenipun. Kowe ninggalke saka tingkir, terus ibu menaksani kancane sapa? Kalih wokan iku. Ya iya wae. Nek jeneng anak kuwi kudu tetunggan karo wong tuwa. Kula ngertos, Paman. Nanging nuwun sewu nggih. Ya. Ngantos kula dumugi wonten ing Masjid Demak menika awit kula menika namung ngestukake dawuh Sapa sing perintah kowe sapa, Bet? ingkang dawuh niki Kanjenge Sunan Kalijaga. Kowe ketemu Kanjeng Sunan Kalijaga. Ngeten lho, Paman. Nalika kula niki semen ning ngandhape wit ageng. Kula niki dipun rawuhi kalih Kanjenge Sunan Kalijaga saya-saya piyambakipun ngendika
Rebet. Nek kowe cumondhok ana ing desa Tingkir, iki ora prayoga. Mergo kowe iki duweni wahyu. Kula disanjangi Sing wonten. dawono Kanjeng Sunan Kalijaga. Sanjange besok kowe bakal dadi ratu-ratuning tanah Jawa. Ini lho, Ben. Ngoten iki lho. Umpama sing kandha wong liyane. Iki aku ora ngandel, ora Nggih, nggo mboten Ning mergo sing dawuh kuwi Kanjeng Sunan Kalijaga. Aku percaya. Teneh, Paman. Nalika semanten kula matur kalih simbok. Iki simbok nggih mboten pitadoh. Budeli. Deli kula badhe tumuju wonten ing Kasultanan Demak Bintoro niku mboten pikangen kok. Oh, ibumu kuwi rak yo melang-melang. Nggih. Ing atase bocah desa kok cedak ing Betara Demak. Mbok menawi kados ngaten kula niki rak dereng gadhahi kawruh napa. Terus kowe didhawuhi Pak Demu Kanigoro utawa Nggih. Pak Kanigoro Ah. supaya jumujuk ing Demak nemoni karo aku. Ngeten. Dawuhipun niki kula kedahipun mboten jumujuk wonten Kasultanan. Nanging jumujuk kula kedahipun wonten ing Masjid Demak Sikile. Ayo ngepasi masjid iki ra aku sing Nggih, ingkang jagi. Saben dina ki aku, Bet. Nek nang salat jamaah ya aku sing iya. Lawan bae. Kenapa to, Mas? Kae Punggawa sing arep dhewe kae ya to. Kae Kanjeng Sultan. Nek kok Kanjeng Sultan. Yo, Nggih, lha iki sisihe kae garwane. Sing dewasa sing kepel kae. Nggih. Wis siap teman. Jone proposal. Laki-laki munggah oleh pendapaning Masjid Agung Kasultanan Demak Bintoro. Saiki sing pasrahke marang Kakang Ganjur Suranata. Kang poso kersa ananing Masjid Agung Kasultanan Demak Bintoro. Sakwise penjane sumapan ing Masjid Agung ana saweneh kanoman. Sakpaning aku mlebu kanoman kuwi mau mlayu. Sing emane aku nganti gumun kuwi. Mlayune kanoman kuwi mau ora madhep ning mungkur. Ana sak ngarepe Masjid Agung Kasultanan Demak Bintoro kae ana sendang kang amba. Mlumpating kanoman kuwi mau ora madhep ning malah nganggo mungkur. Mula kanthi kuwi aku tak nyuwun miterang marang Ganjur Suranata kang sira ndarake meneng sauntara ya. Kakang Ganjur Suranata, Nggih, kula Kanjeng Sultan. ingsun kepengin martani. Ana saweneh kanoman mapan ana ing pendopaku. Ing Masjid Agung Kasultanan Demak Bintoro saiki sampeyan bapa kaliyan mawon sinten pawulan kula. Kula prasaja kemawon menika ponakan kula. Ponakan sampeyan Nggih, sinten asma naminipun Karebet Ki Joko Tingkir Karebet Jawa Tingkir. saking dusun Tingkir. Menapa sampun dampi nggih dhateng Kakang Suranata. Nembe menika wae. Dereng rembakan rampung panjenengan rawuh piyambakipun ajre lajeng melajar blumbang semonten ambane dipun upati ganti mungkur. Lah niku sing dadi tandha pitakoning marang kula. Kakang Ganjur Suranata, Kula Kanjeng. menapa karebet wangsul wonten ing Karang Padesan, menapa tasih wampat wonten ing Masjid Agung menika. Kula kinten boten badhe wasu wonten dusun. Tertentu piyambakipun tesih mapan wonten sak kiwa tengene Kasultanan Demak Bintoro. Kados ngaten. Menangaken panjenengan sun nyuwun kang supaya karebet disuwarake wonten papan menika. Sak menika nggih. Oh nggih, pariyun pamit.
Probosmi. Kula tinimbal. Ya. Menawa kaya sira pitakon marang panjenengan sun bakal jawab. Sajroning pendopo ing Masjid Agung Kasultanan Demak Bintoro. Sawise panjenengan sun ngaturake salam. Kanoman kae ana sak sisihe Ganjur Suronata. Sawise panjenengan sun tumebone pendopo kanoman kae mlayu. Romoso isin kok wedi marang panjenengan sun. Dekne mlayu. Mlayune ra madhep ning malah mlayune mungkur. Plumbang sing semono ambane kae. Kedene mlumpat nanging sing dadi eloke. Mlumpate kae ora madhep ning mungkur. Umpama Probosmi ing Kasultanan Demak Bintoro ana prajurit sing linuwih digdaya kaya dene karebet wong mlumpat gombang surambane kae kok mlumpat kanggo mungkur apa ora elok Ajeng ngersakipun. Suronata Dawuh bener kae ponakan leres menika ponakan. najan bathuke kae ora ana tulisan nah aku bisa maca ingsun ngersake wiwit dina iki karebet angkat pira prajurit Demak Bintoro Atus cilik. Kowe iki dadi prajurit ora gampang. Aja nggak. Dadi prajurit kuwi bisa maca, iso nulis, atau sekolah ora. Mereka buatan sekolahan. Ora tau sekolah kan dadi prajurit. Nek Ayo ayo kakek. Aku jare marang prajurit. Kowe ngerti tanggung jawab prajurit. Ini tanggung jawab prajurit. Jadi ini sinten to, Pak? Jeger, pangapuntenipun jeger. Nggih, kula mboten nate sekolah kok, Jeger. Monggo Probosmi nggih. Yen ngundang kowe kudu nganggo ndara. Ndara nggo propo. Semi. Pangapuntenipun Ndara nggo Probosmi. Ngaten nggih. karebet Dawuh Raden Sultan. apa kare sira nrimo parimerwene ingsun marang jeneng sira minangka prajurit ing Demak Bintoro Kula tampi. Bungah panahipun kula menawi kula dipun tampi dados prajurit wonten ing Demak Bintoro Kanjeng. nanging mapanmu ora ning pendopo Agung Kasultanan Demak Bintoro nanging kowe bakal tak titipake pawangan sing bakal kula wedah marang kang sira minangka migunani ing mengkoring sira dadi prajurit ing Demak Bintoro ora liya Temenggung Probosmi sing tak pasrahi dadi marang Kula mboten nate sekolah. Kula mengke tak kudu waras. Iya to. Nggih, Jalo. Sing ora titip ponakan kula. Kanjeng Sultan. ingsun nitipake marang karebet marang jeneng sira supaya kumpul mentah buldati konsul masuk ing mengkone ora Kasultanan Ampun Rasulullah. Mangke bab karebet tangkel jawabipun ingkang abdi kula perdados. Demak marang Barang menentang ayo menawa. Ya ya. Ya sing Suronata
ngeten, Pak. Ya, ya. Ya, Karbet. Muga-muga kowe aja nirwa bagi prajurit. Aku tak kaya kewajiban. Kowe iku mudeng dereke ora? Dereng. Kowe prajurit kok hola. Hola. Lho Pak. Prajurit kok ngah. Kula niki pancen ngamoh. Oh. Kula niki mbok pancen wong mboten sekolah nggih ngamoh hula-hulu. Jenenge dereke. Pripun? Iki manggon sak burine. Ora kok kowe nglancangi aku. Oh, Mas. Loh, goblok. Pun baliki. Ora ngono. Dipun Ndoro. Eh, Dipun. kowe nggon turiku. Nggih. Ngene iki. Aja nyereh. Pripun Ndoro? Otak. Lah mlampahi jenengan alusen mboten kanten kados nganten kok. Piyayi kira kaya kuli, kaya kowe. Kula niki mboten kerasa. Piyayi. Nggih kula Doronggung. Prabu Ora ngono. Kula niki mboten dawa, mboten saged dawa. Pripun Ndoro? Kowe melu aku. Kowe ngerti dhewe dawuh dalem Kanjeng Sultan. Nggih kula pirsa Ndoro. Kowe sabut kowe dititipke aku. Mulane kowe arep tak gawe abang, arep tak gawe ijo, kuwi karyaku. Kula pasrah dhateng sampeyan Ndoro. Manut ya. Nggih, dhateng jenengan. Kowe angger ora manut tempiling. Kula manut wong kula niki mboten sekolah. Kula kepengin dados prajurit niki dipun warai. Carane dados prajurit pripun Ndoro? Nggih. Ngene lho. Pripun? Saiki aku tak takon karo kowe mergo kowe ra wong jujur. Nggih. Le, aku ki wis tuwa ta urung? Wis rada tuwa ta? Dereng. Urung. Dereng. Aku Jenengan iki taksih enom kok. ngene lho, Le. Aku kira kepengen rabi. Kepengen omah-omah. Lho jenengan pin omah-omah kok takon dhateng kula niki napa to? Ngene lho, Beb. Sebab apa kok aku ngakondo karo kowe? Sebab sing arep tak rabi, sing tak arepe iki bocah wadon ora sebaene. Lho. Nuwun sewu nggih. Menapa kula dipun paringi pirsa pamit nyuwun pirsa dhateng kula. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora rahasia iki kok. Ora rahasia. Wanita ingkang panjenengan tresnani menika sinten to? Putra dalem Kanjeng Sultan Kanjeng Ratu Kambang. Wah. Ngene, Beb. Ngan bujek kok menawa. Bocah piye? Jenengan iki mimpi menawa. Ngimpi jasmu kono. Nuwun sewu nggih. Omongan bocah Loro. ngimpi. Putranipun utawa putrinipun Kanjeng Sultan wonten ing Demak Heeh. ingkang nami Ratu Kambang. Ratu Kambang. Heeh. Badhe panjenengan berita. Iya, Beb. Aku seneng kok, Beb. Ora ono liyane iki piye carane. Malah bingung kula. Bingung piye? Nuwun sewu nggih. Nah, Panjenengan iki gadhahi pangkat raja. iya. Pangkate tumenggung. Tumangkung. Prabu Kapitayane Kanjeng Sultan Trenggalek iki menyang Probos. dipun tembung kemawon. Ora wani. Bloko kemawon. Ora wani. Ora wani. Jare jenengan iki dipun pitaya kalih Kanjeng Sultan Jeger wonten ing Demak Binto. Ning aku dinek ngono kok nek ditolak piye. Piye, Beb? Ngeten Ndoro. Nek aku ora iso lek Dipun SMS mawon. SMS gundulmu betak kono aku ora babel HP kok SMS. Ora duwe le. Jane jenengan iki tumenggung napa wong arek to? Ora iso le aku ora iso. Lho, SMS mboten saged. Ora iso. Lho jane jenengan sekolah napa mboten? Ora tau nyekel kok le. Mboten nate nyekel HP. Aku mau nyekel HP. Mbok menawi HP sampean jangan gadekke. Ngeten Ndoro. Nek mboten nate nyekel HP, jenengan repot sawala. Wes.
Wes aku bendino ngene iki aku yo nggawa lho. Lah tembungipun pripun? Tembungipun iki ngalembana napa mboten? Manis manuwara napa mboten? Ora aku gawe surat iki. Ora sak anak-anakane tak tulis kaya isi-isine aku. Diaturke mawon kalih Ndoro Ayu. Kagiatan kowe kok. Ora kagiatan kowe. Kula luput meli pripun? Kula niki namung menehi cara Ora wani wis, ora wani. Ora wani kok. Iya. Iya, Pak. mawon. Kula niki abdi jenengan. Nah, Kula niki dipun tampi ingkang kula mentah niki panjenengan. nah. Nek panjenengan boten wani, kula ingkang badhe ngaturaken awala menika. Kowe Aturke nawala saking kula monggo probos. menawi mangke dipun maca dipun tampi. Aja kuwate. Taman. Lamun aku kok kelakon omah-omah utawa bojoan karo Ratu Kambang. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk apa? Tak tukokke. Tenan. Betul. Gua tak tukane udut. Ngeten Ndoro. Niki sisa dampun. Numpak uduk niki nggih bayar. Uduk lampah wonten ing sini. Lah kula kedang ngaturaken nawala kanggo Ndoro Ayu Ratu Kambang. Kudu ana sangune. Mampir temen-temen. Sakniki mawon. Kowe iki njaluk ngono. Ya mampir tebet-tebet malih. Lah niki lah bacotke kok. Putih. Gagan apa boten? Haha. Iki mau menawa wajib dalan. Ndoro, putih ya? Ndoro. Sah.